Assalamualaikum. Lapo maneh nggo buku iku. Ya Allah, anjene gak nyang kakak ketara. Kan wis di omong mbek Bu RT, Mak. Makam di Kulon kono wis, Bek. Saiki dene makam anyar. Dadi per kakak iku saiki 1 juta, Mak. Maksude? Ya per kakak iku bayar 1 juta, Mak. Dadi men sampean kuwi anjene gak ono umur wis penak ndek kono gak bayar meneh. 1 juta ora mati ndek kene, aku mati ndek tanah kelahiranku. Ya Allah, temenan anjene cari wong-wong ki mau wis wong telu sih, Mak, sing nang sampean kene. Nggih sampean gak gelem aja ngamen kok ngono, Mak, kok medit-medit, Mak. Wong iki ku ya gawe akhirate sampean. Ora wis, nyingkriyo aku tak bayar, gak ora mati ndek kene. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Terus aku ya apa lek ngomong nang Pak RT iki. Sampean iku, Mak. Wis ah. Kok angel men bayar sampah mo, bayar apa-apa mo. Anjen aku dujuglangan lha pun bayar. Gusti Allah, sampean pindah ndek anu kon hutan kono lho penak wis. Ora ono apa-apa. Wis nyingkriyo. Jene wong nemen. Lah lapo? Kok ini bayar 1 juta larange maneh. Mau mati ndek omahku kono po ora bayar gratis. Jan gak nemu pitik capilan kok ono wong puwait koyo ngono. Cekno mari ki lek wis mati dikeluwundungno nang kali. Kan gak kirane protes wong wis mati kae sapa.